Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sampai saudara-saudara rasa kecewa. Mari kita jalankan sebuah permainan. Itulah tujuan kita, kakak riba bersuara. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Indonesia, itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudahlah sampai saudara-saudara rasa kecewa. Mari kita jalankan sebuah permainan. Itulah tujuan kita, kakak riba bersuara. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, bertujuh bahagia. Itulah tujuan kita, kakak riba bersuara. Vokalnya tambahi munggah sithik Mas. Vokalnya juga sithik. Zamane wali songo nyebarake agama. Agama Islam kang mulya uga direwangi rakoso. Lewat sebuah kaya donya eling marang kang kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Zakat, sholat, zakat, puasa, haji, lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Zakat, sholat, zakat, puasa, haji, lamun kuwasa. Nyebarke agama, agama Islam kang mulya uga direwangi rakoso. Lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa, supaya urip ning donya eling marang Sang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni zakat, sholat, zakat, puasa, haji, lamun kuwasa. Wajib dilakoni
ing donya eling marang kang wong kuwasa wajib tutunan kang ana lima salat salat zakat wajib lamun kuwasa wajib dilakoni tutunan kang ana lima salat salat zakat atur sugeng dumateng kang samya dateng ambrih sani badan kula ucap jamak malam sampun ngantos samya cikleng mangke mudah rasa garat atur kula dumateng dereng saged tata lan uga negara santaya saged apunanyo supados pabuka jiwa tilatipun sadaya kang samya samya sekejap nolak gaira sedaya sinapi breksa kawula kang rupane boten tata anganku ngambara anambus mega itu lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi sinan cerita tak titipi kidung teteh kane jantung anganku ngambara anambus sesulung padang rembulan
sabar sekar mekar ing ora-ora kang cegar kelakan tanpa upama nunggu tumetes sing kena kanggo nasi luka-luka ketika masih bersama Gagak Rimba. Wah, asik kolong. Malah puntiran Baseji. Oh, enak Iya, iya, iya. Anganku ngambara anambos nika eno lintang sesuruh padang rembulan tak goleki anak isi pancerina dadi dibiki dompet tegane jantung lulukan Terto saumpama kapan kaya aku bisa gagap lintang rangkut edang rembulan amarek kuatir lan mungkap sekar berkar ing ora-ora kang segar Terto saumpama kapan kaya aku bisa gagap lintang rangkut edang rembulan aku sabar kuatir lan muntut sabar sekar mekar ing ora-ora kang segar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing terpo kanggo nelesi lupa-lupa ketika pemuda dusun sangi sing nyerupane Allah aja awe tunggal bangsa perayaan ini kan besar sekali untuk memperingati acara malam ini dilakukan ini sangat duki beri sampai
Assalamualaikum kula salam kula kunjuk para atur sederek kawula ingkang samya rawuh ing mriki sedaya sugeng amreksani kesediaan kawula mila kula niki rupa amateni najan rupa ireng kata ingkang seneng kula kula ucap matur bile wonten lepat nyuwun agung ing pangapunten salam alaikum kula salam kula kunjuk para atur sederek kawula ingkang samya rawuh ing mriki sedaya sugeng amreksani kesediaan kawula mila kula niki saged dugi mriki sebab ditibali kaliyan priyang mriki kados sampun cekap lelagon kawula kok menawi lepat nyuwun tuging pangapura. Pancen nyata ana tlatah agama Islam iku nyata ning utama kawe udi sing nyebar para wali songo kanggo gelar Raden Said Sunan Kalijaga nyebar lewat seni wayangan susah bayar akeh pepalang uga ujian ingkatane wali songo kasebenan lanang dene critake rukun Islam ing wayangan sadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajan agama nalika lagi perang tempuh Bratayuda bayare zakat ditambah Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane basa ukasane uga katsilamun kuasa inambar Kresna dadi rajane Kastina Sika
nyata ning utama gawe budi sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sajinan Kali Joko aku dijebar lewat seni wawayangan susah payah angel kepala duka ujian bungkasane dekat Dina Bagesno dadi rajane Ngastina sadan loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrambungi perkara jajan agama nalika lagi ora tempo brata yuda bayare zakat kita Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane koso pungkasane munggah kaji lamun kuasa pinebaran tresna dadi rajane Ngastina iya iya beta yo Senyata ana tlatana Jawa agama Islam iku nyata ning utama gawe budi sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sajinan Kali Joko aku dijebar lewat seni wawayangan susah payah akeh kepala duka ujian pungkasane kasempatan lan critake rukun Islam ing wawayangan sadat loro dene kabar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrambungi perkara jajan agama nalika lagi perang tempo Bratayuda bayare zakat dan ginambah Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane basa pungkasane munggah kaji lamun kuasa Prinambah Kresna dadi rajane Ngastina sadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajan agama nalika lagi berat tempo Bratayuda ilang-iling asame kuciwan gawe sabta akulan
Pusaka Nira Sutra Baca warna Berjabut gunung Ungkae aku juga